Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname. Papa President Santoki lan First Lady Melissa Santoki Sinajeri ngrawi ono pasamuan pontificale tining Natal ono in Kathedraal Basilik St. Petrus and Paulus. Ono in pungkasani acara iku, Papa Presidenti paringi lukis songko Papa Uskarel iku sing gambar Papa Michael Wong Luising lan ngamblang ake longkangan antarane wong suke lan wong miskin uko owa-owane musim tining kang satunya saiki sing diadepi. Negara Suriname bakal nggunakake rencana hostel plan supaya dibantu karo financial arrangement tining IMF. Utangane pamrentah bakal bisa dilorotake lan bangun ake ekonomi uga grup sosial sing duweni kebutuhan sing paling wigati bisa dibantu. Kanggo reformasi bakal ana asistensi teknis songko ontwikkelingspartner tining IMF kaya tine Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank lan Wereldbank. Kanggo wikati banget, pamerintah Suriname bisa nggunakake efisien bakal ana ing taun 2024 sawetara sektor umum langka-langka sing kudu ditindakake songko hasil kang fase 1 karyawan kanthi urunan sak dermo metu songko kumpulan karyawan kaya dene pensiun dini. Ono fase loro bakal ono programa dikembangake kanggo karyawan dipindakake menyang ono sektor partikulir. Iku kabeh wis ono persetujuan tripartit kanggo tumeka efisiensi dening pamrentah. Lisbeth Jordi, Disna Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname.